pribadi. Sejarah lan riwayat perlu digali sing selaras karo jaman saiki. Mulane kanca seniman ayo padha manunggal junjung tinggi seni tradisi perune kesenian kita gampang dikenal asal seni daerah dikawenang nasional petik cilik nutuli upo soros titik gak dadi apa semanten kidungan kula monggo mirengaken ingkang sekeca. Dendam sentimen pancene gak biyen gak yo gak saniki pancen ana wong duwe sifat iri dendam sentimen gak drengkilan serai sing ditiru danang Juno karo sing
apa maneh cak delok situasine jaman nek kepingin maju kudu wani tantangan samubarang tumindak lodeh kudu mawa hitungan ojo nyebal odak kekopenatan sing paling penting lodeh kudu sing legowo tansah semangat kita makarya ayo manut lodeh pituture wong tuwa kanjarane akhire dina Niki cuma nyambut gawe pada sembayang nggih kula lakoni kanggo sangune besok nikmati Lotrok kanggo kesenengan donyane tapi ibadah kanggo akhirate Pamur ora jura-juri aku tak nyanyi sih tuh ya suara nanti kena hujan. Upomo sliramu sekar melati, aku kumbang ngidam sari. Upomo sliramu margi wong manis aku kang bakal liwati sineksen lintang eluku semono janji prasetyane ati tansah kumandeling netra rinoso karoso rasane driya miterasa jagat raya kali ngono ukir lan samudra
Miterosa jagat raya Keriana ukir lan samudra Nora ilang memalise hati-hati selawase biasanya dulur-dulur jam-jaman iki pamur iki rumono lho keren kanggo pangrit kurang ati Iya, Jen. kanggo ngilang loro sing pegel lindu encore mati Hilang kabeh. ilang kabeh Ono jula-juli. Soale jula-juli iku ibarate panganan, pangane gak sing kaya kegendingan iki yo kene kok ora bosan kanca gending apa iki gending jula-juli teko RRI mulane dulur wae aja turu sore-sore ayo padha dirungono RRI mulane sing rungono tandungan akeh rezekine sing gak ono tandungano apa saja akan rame-rame pada jajaketan bebarengan ro kancane ana sing nembang ana sing ngomong kanggo ngilangake ati susah karo bingung yo padha joget awan bengi nganti esuk awake digoyang gawe senenge sing nyawang ngrasakake iramane dangdut jangi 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 jangan penyuwang tansah lewong atiku kayuyon selagamu saya nambahi bangun dasar ayu lencer kuning ora mungkal atiku dadi mesemo setitik aku wis trimo Rina wangi tansah lewong tresnaku tan bisa lali ini kok salah mangkono kok salah apa salah dadine aku ra betah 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 aja rewel dah ayu ilang manise tetap semanten atur kula nang limpah nyuwun tinggal awe-awe lutruk RRI hiburan Apa sampean iki? yo yo kancane Kancane sapa? yo kancane sampean Kancane tah gandengane. tokoh sing tercatat di dalam Guinness Book of Record Wah, sing jare tokoh legen iki ya. Dudu. kancane tawa Iki tokoh toa. Kok iso legen iki lho. Ya yang benar-benar sudah dikenal di masyarakat Surabaya dan sekitarnya. Legenda. Legenda Joko Dolok. Maksudnya iku pokoke legend. Nek Mbak Muri gak terima Surabaya dan sekitarnya re. Wis Indonesia sampai teko Diakui. benua Arabia kono sampai teko Afrika. Winge teko nggone ndi Sadaria. Ah. Jejere krepek riya. Yen mulai
belajar ludruk atau nandak atau nyinden itu tahun piro atau umur piro ning sampean? Kula mulai tahun Katik basa. aku mulai tahun Sabar, Abil, kaget iku Abil, Di sorong ae rek. Ayo, 75. eling ngene iku. Heeh. Umur piro waktu iku? Waktu iku kira-kira ya umur 14 wae iku. Umur 14. Buat 14. Aku eling Oh, Cik. humor sik nom-nomane ku wis kenal kok ambek Cak Sabil. Sampai tak sabil lah. Iya. Pura-puraan. Lah iya, aku lu tau roh gonceng iki kan biyen. Ngono ta? Yo di riwayate. Iki biyen dodolan mendol. Gak, pas nang Malang, iki sing terna ya Cak Sabil iku malah marani omahe sapa ngono lho aku tau roh. Nyusul. Kepethuk iya. Saksine. Iya saksine. Biyen belajar nang Kutub Utara iki. Iya. Kalau beruang madu. Ambek sokol Pertama bareng. belajar apa nih? Belajar. Ya belajar ngelodro. Nah, Marung. mulai dari peranan apa langsung nyinden apa langsung Ya peranan di. Wah, iku biyen pengereman nolong rek, aja di. Cinta Bin. Oh. Pernah, Mbak? Ya iku dudu inte. Lah iku sampai ke bokir. Aku pernah membaca buku Oh iya iya yang iya. ditulis oleh Profesor Dr. Hengki Kusuma. Wow, ya apa judulnya ya apa judulnya? Itu kan SPD. pengamat ludruk sejati itu. Menceritakan tentang Mbak Mur iki. Wah. Ya apa jare tak catetan. Ya apa? Cuma aku lali kan. Nek aku tau eling, aku Nah, tau oke, maca oke, kok. oke. Aku lu tau Terus, maca. Nan. Ceritane ngene. Ceritane apa? Humor iki biyen kan belajar ngludruk, ketemu ambek dagelan dukur ngono. Biyen ceritane. Sopo iku? Ya, pas main nang nggone Tuban. Oh iya iya. Mbuh eling sapa no pengepur. Oh iya pengepul. Ah. Ganteng mesti. Ganteng. Iku dicatat Suwe-suwe. karo jenenge HKM mau dicatat Iya. masalah iku tak? Lho, ya catetane HK iki iku. bukune iki. Bukune. Nah, iku berdasar catatan. Iya, Halaman berdas- terakhir tambah. Iya. Ya apa? Berdasarkan HK terus itu. ana sangkut Iya. paut mbek Cak Sabil iki malah. Supaya jelas. Ceritane. Hakane tekakno kene pisan ae. Ngono, ah. Tentang Mlek Muri. Ayo. Iya, iya. Kene. Bisa ditulis sampai Ayo, Apa ini. sing bagian tengah-tengah itu mengatakan Mbak Mur itu waktu sukses. Oh iya. Biyen sering tuku-tuku ngono. Oh. Iya pokok Borong-borong ngono. barang-barang ati ku. Oh, Fotone kabeh. nek cah iku ya tangane Mbak Muru kanan kiri gak padha. Oh, ya. Sing kanan iku ya gelang, kanan gelang teko kene sampai teko kene. Oh, pundak. Pucuk sampai teko Gerang keroncong. Yen. Iya iya iya. Yen. Heeh. Sing kiri ndangdut. Iya. Nah, sing kiri ya ngono. Heeh. Gelang karet. Heeh. Karet. Ndak. Wah, iku ban iku lho. Ban segala. Catatan terakhir. Iya. Orang-orang yang pernah dekat dengan Neng Mur. Ah, iya, iya, sapa ae? Entek abjate A sampai Z lho entek. Entek. Maksudnya entek gelang. Kabeh. Berarti kewabah jenenge sapa tahu berkenalan atau tahu dadi kenalane. Lho iya Ana critakno sing soalnya kan kesan. terkenal. Legend iki legend. Sing cari dhewe ae satpam. Sing ya ora usah dianu. Sing kari dhewe iki tambah. Satpam. Loro nduk rumah sakit. Oh. Tak parani. Terus? Aku diterno Cak Sabil. Lah, ya kan, bukune. Aku maca bukune. Gonceng ambek Cak Sabil. Lah gak mbreset ambek bukune. Aku ki oleh persen. Ya iyalah mosok kate ngeterno tok. Oh. Bareng ngono? Anu persene duduk dhuwit ya. Heh? Duduk dhuwit persene. Ya duwe. Anu ketan. Ketan bubuk, ketan ketagihan. Digawe contoh kanca-kanca iki. Marung Iya, iya. ngono keadaan meninggal dunia. Sampeyan meninggal dunia ning kono. Dudu. Sopo Sabil dunia. Dudu. Yo. Itu. Marung ngono Dudu. aku merono diterno Cak Sabil man. Maneh, lu bener cakku seneng iki. Aku iki maca bukune. Oh, Ya pantesan. apa, Lah aku gak maca buku ya karo. Critakno wong-wong cek. Bareng ngono. Jelas. Mas sampeyan sing ngomong critakno aja aku engko sangakno aku anu. Gae-gae. Iya, Nah, iya. ini tulisannya banyak nyata. Iya. bahwa Mbak Murgiati itu seorang seniwati asal Surabaya. Asal Mojosari, Mojokerto ya. Yang sudah Mojosari. melanglang Buana, buana iya. di mana-mana termasuk Surabaya dan sekitarnya, Indonesia dan Sekitarnya. Tapi akhir-akhir iki aku gelek ketemu ambek Bumur. Oh. Nang ngene kono. Endi? Nisare apa jembatan Suramadu. Makanya Lu ngernek. Jembatan sebagai Suramadu. jasa beliau ini minimal kita mengingat. Ah, Dan mari kita doakan muga-muga Jembaro. ya oper. Bil Sabil. Jembaro rezekine ya. Cek nemu jodone. Sik karep ta?
Gak ngono nek ngomong aja sembrono akeh wali liwat rek. Ya mawar. Jodoh rezeki, jodoh rezeki. Sebagai tokoh RRI, sebagai panutan, bagi pendengar setia sing ngrungokno Ludruk RRI juga sering nakono sampean dan kepengin nanggap Ludruk RRI. Tapi aku gak melok main ya, Cak. Loh, gak apa-apa loh, sampean kan nak burit di belakang layar. Itu lebih penting itu. Iya. Sampeyan kebagian nunggoki sajen. Iya. Pegane torek iki. Karo isap iki. Apa sih gak pepek? Tak anu. Ya itu. Yo Kuwi ya. kanane buktine gak pepek ya lampu mata mati. Gara-gara ning ndoke dijuk dhewe. Lah ya apa lepep? Ya apa lepep? Ya. Gedange diundur dhisik. Ya gak iso pepek. Bagian perlengkapan tiba gak tambah gak lengkap. Ya sing nerek Ya, weh. ora-warano. Bono para pecinta Ludruk RRI kepengin nekakno, gak main nanggap lah ya. Ya, nanggap. Kudune Mbok mantu, mbok nyunatno, mbok ulang tahun, Iya. setengah bumi, terusan Iya. ya. Sing butuh Ludruk RRI bisa teka langsung di kantor RRI Surabaya, Jalan Pemuda 8290 Surabaya. Engko iso ketemu karo Bu Ketua. Bandari, Bu Ketua. Utawa kanca-kanca kabeh iso. Iya. Dino-dino liyane ya iso. Nek Selasa kan lumpuh ya. Yang penting bahwa Ludruk RRI selalu menjaga mutu dan kualitasnya sebagai edukasi masyarakat. Nah, itu dia. tapi ojo lali semboyane. Oh, ya apa, Cak? Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Berempat RRI suara budaya. Surabaya. Cakni sugeng pepenggan malih kalian siaran Ludruk RRI Surabaya. Produser Sukasi SE. Produser pelaksana Afnani Awari. Ketua Ning Purbandari Sarjana Seni. Operator Cak Isna. Dalu niki ndamel lampahan pedhut
Tanjung Sari seri setunggal. Ide cerita Cak Puryadi. Sutradara Cak Haryanto. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Siaran dalu niki dipun bantu peserta magang SMK Dr. Sutomo Surabaya. Konco-konco ingkang nampi dapuan sampun sami siaga kadosta Lurah Darmajaya dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Istri dipun lampahaken Ning Wiwi. Dene Rangga Seta dipun lampahaken Cak Sapi. Cak Insap dalu niki dados bayan. Penduduk dipun lampahaken Ning Ami lan kanca-kanca. Dene Resi Secalidira dipun lampahaken Cak Haryanto. Murid dipun lampahaken Cak Pendi. Suradilogo dipun lampahaken Cak Puryadi. Respati dipun lampahaken Ning Eni. Penduduk dipun lampahaken peserta magang SMK Dr. Sutomo Surabaya. Derek-derek sedaya. Siaran dalu niki kairing kumandange Gongso Kiai Macan Putih. Kita saking studio ngaturaken sugeng dalu lan sugeng midhangetaken. Sumangga. Kakang, Gak usah takon dibawa nang ndi. Kakang Suradina. Yo. Seret tekan. Bocah wadon-wadon iki wis padha tak seret, tak gawa ning ngarep iki. Ojo sampai ono sing ngucul, ojo sampai ono sing melayu. Nek perlu dicanjang dadekno situ. Ayo, seret gawa nang tengger kidul.
bocah wadon iki diseret digawa nang gone Tengger Kidul. Iya. Kakang, aku iki sajane kepingin ngerteni. Terus kanggo apa bocah wadon? Kamangka bocah wadon iki sakmenake. Saksuwene iki awakmu lak durung eruh. Karepku durung ngerti apa sing dadi karepku. Ya iki engko. Prawan-prawan cilik, prawan-prawan Sunti iki tak gawa nang Tengger Kidul perlune apa? Ora kok tak senengi ora kok arep tak rabi ora. Perlune apa, Kang? Tak gawe persembahan nang ngene Depok Tengger Kidul. Tak gawe sogo. Mergo iku kanggo nambahi kasektenku. Oh, Ilmu-ilmuku supaya luwih sekti aku. iya. Yen Luwih ngono, akeh tumbal. Ya. iki aku ngerteni nek kekarepan Riko iku sing kaya ngono. Lah iki ngene. Aku melok takon barek. Ya, Mbok. Kamangka bocah wadon sakmenake. Mbok menawa kok ana salah sawijine bocah iki sing berot saka gandolanku terus yo. Loh. Ya iku. Pun lak gak ijen. Kancamu diomongi, kancamu dikongkon jaga supaya diseret. Ning aku meleng lho ya. Aja sampe kon niku njarah rakyat donya bandane wong Tanjung Sari. Kancamu kandhanono, rewangmu omong ngono kabeh. Iya Kang. Maju kene. Kon ngerti karepe kakangku Suradilaka. Apa karepe napa? Apa persembahan kula mboten pun. Wis gak perlu awakmu takon-takon kaya ngono. Sing penting awakmu kudu nganut apa kang dadi kekarepane Kakang Suradilaka. Ngerti? Gelem ya nganut, gak gelem ya kudu nganut. Wis aja nangis awakmu. Nganut to. Ha iki Pilih ono, pilih ono. Prawan-prawan sing wis rada gedhe disisihno didadekno situ. Lah sing prawan-prawan sing cilik, sing prawan Sunti, pilihin Gus. Kula kajenge rapi niki pun. Kang Suradilaka. Bocah-bocah sing ana mburi Rika iku gak apa-apa Rika Ramut. Ning bocah siji iki sing tak jaluk aku dhewe sing ngramut. Ngono ah. Iya. Iki ambekan cara digawe suguh ngono ya wis kira-kira wis kegedhen. Lah, Wis kegedhen. Sing luwih mandi, sing luwih dibutuhno iki prawan-prawan Sunti. oh Maksudnya maksude prawan sing cilik. perawan sing durung tau jemok senggol karo priya liya. Lah iki wis kegedhen ngene. Lah iki wis bangkak ngene, Kang. Ya apa iki? Digawa ae. Nek mbok ramuten. Gak apa-apa. Tapi emen bokonge semok iki. Kang. Lah iya, aku lega Loh, lho. iki cara petik ngendokan iki, Kang. Sampe terus mulih mawon. Mantap. Terus mulih. Mulai nang ndi? Ya itu Tanjung Sari. Won wis adoh tak gawa teko Tanjung Sari. Iki wis teko Lengkeng Tengger sekari munggah. Kok awakmu njaluk mulih? Nanti mana? Lah kok enak? Lah kok penak kon ngomong? Nanti mana? Ya apa moleh? Moleh. Ora ngajar kan, ha? Ajar ae. Atik njaluk moleh gak ngerti. Timbangane damel Hah? persembahan. Ayo. Timbangane gawe persembahan iki karepe dulurku, karepe Kakang Suradilaka, ngerti ya? Nganut. Nganut. Ayo. Wah, Kang Bengok. Suradilaka. Bocah-bocah iki nek dijar-jarno tambah suwe tambah ngumbrawor. Terus yo open enak dibondo apa rangket ae. Dicancang ya, dadekno situ. Wis nganut. Aja dibongkoki kaya kayu gak, tapi situ Tak bondone tangane. Tangane didadekno direnteng dadi situ. Teraken mantul sampeyan dengan didunya. Lah engko kancamu nek nyeret kan gampang. Moleh. Dijoli dunya kali bapak kula. Gak butuh donya bondo, ngerti ya? Ayo kene tangane dicono. Ayo.
diseret. Ayo Nganu to. Seret dadi situ. Ayo, 3 munggah oning tengger kidul kono. Ya apa Kang? Wis diseret ya. Ya, wis engko nek wis tekan puncaking tengger engko lagi dipilih maneh sing ndi sing didhisikno, sing ndi sing dikarekno digawe sugu iki. Ya. Ngono Kang. Ya wis, Kancamu ngono. lali kelompokno. Oh. Are-are. Aduh, Kang, aduh. Tanganku dicokot barek perawan bangka iki. Gak iku mau Kurang aku ajar. kok. Gak dicokot tapi tanganmu mbok tukno ngono. Oh, sing kepengin dicokot ambek perawan Kok iki. diawasi nek ndelok kaya ngono iku. Wah, aku ki sembarang ngeruh. Aku sembarang iku ngerti. Kang. Apa karepmu ngono lho, aku wis ngerti. Ngene lho Kang, karepku sarene bocah wadon iki. Yo. Perawan tapi wis ketoke bangka. Wis ngerti arek. Ya. Makane nek awakmu sik tetep gelem yo dadi boloku. Kok iso-iso kak setengmu iku madani ambek aku. Kon iso luwih sekti, iso luwih digdaya kaya aku. Iso ngalahno sapa ae sing dadi musuhmu. Ojo kuwatir tak wejang kok ilmu-ilmuku. Kang Suradilaga, Tak wejangno awakmu. aku iki nganut nok nggoning sampean iku wis pirang taun. Kan wis suwe banget ta. Kok riko duwe pamikiran sing kaya ngono? Ojo sampe kendo. Olehmu ngangsu kawruh nang aku. Akeh kancamu ya akeh ning nyatane sing luweh pinter sing luwih awakmu sing tak delok iki. Aku percaya barek riko Kang. Saren iki papan panggonane si Adoh. Arek sakmenake wis dodo tak bondo, tak cancang. Hati siji tak glendenge tak gawane Seret glendeng munggah ning tengger kidul kono. Ayo. Tak gawane Kang ya. Ayo. Ayo. Pendi. Iki kan kesempatan kang awake dhewe nyecep ilmune Bopo. Iya panjenengan. Resi lho, sebutane wis resi. Mula kesempatan kanggo awake dhewe nyecep ilmune ya sing bermanfaat kanggo awake dhewe urip nang masyarakat. Tapi sampean termasuk enak. Sampean iku ditresnani cidek karo yang guru. Nah, awake iki ndek kene bener mah guru tapi gak dianggap koyo murid Ya sampean aku koyo kongkon-kongkon. Kang Pendi. Waktu Bopo Resi mejang kawruh sampean turu. Lek gak makane sampean pas nang Tegalan. Aku gak bakat dadi pendekar gak bakat. Lho ora teges kok Depok ning kene lulus utawa metu kudu dadi pendekar.
Umum kan ngono. Ayo. Iki lho supaya nata ati, nata rasane awake dhewe iki. Oh. Ya umum kan biasa sing digoleki Rangga Seta. Ya to, sing digoleki iku Respati. Mesti ngene. Ndi Rangga Seta, ndi Respati. Ya aku galai aku. Aku ndi kok jedhe kosong, jedhe karo banyune. Ngono ku baru. Dijoko ikmai. Kenapa Kang Pendik kok dikongkon ngangsu timbo utawa ngebeki jeding. Respati kok dikongkon masak. Iya. Iki wis diono pilah-pilahe dhewe-dhewe. Sampeyan dikongkon masak ya ora entuk. Panjene Ndi Respati? dari tujuanku kok. Tujuanku gak kebetulan di pendekar. Sing penting iso ngawula, iso melok karo eyang guru. Resi Reca. Si. Resi ambek guru Iya, Kang. Heeh. Gila Respati. Terus goleki Rangga Seta ku lho. Iki mang kok krungu-krungu aku diceluk Kang Rangga Seta gimana? Ono apa, Kang? Ora kok diceluk wong biasa kabeh padha ngumpul nang kene mestine ya. Alah wis arep-arep ayo. Ojo ngono. Respati. Awakmu dirasani terus. Dirasani lapo, Kang? Ya takon aku nang Respati mau. Lah golek mburi kano, golek ngene ngene arep kano. Mesti bingung deh nek kano. Lah wong aku ya masak lho, Kang. Kok goleki ae. Iya masak ya masak. Ning nek kebutuhan kanggo pawon mesti lek butuh santen kanggo klopo. Aja dipenek dhewe kan Kang Pendi. Apa sampean Respati kok angel-angel munggah wite klopo. Nek menek iku bagian ku Respati lah apa iki tak delokmu kok ogro-ogro klopo apa. Ya ngono mestine Kang Pendi kak ya tanggap sasmita. Iki kudune sing tandang gawe ngene duduk Respati aku. Lah yang aku ro dhewe ndukur e. Ndukur kono jan, ndukur klopo. Menek. Iya, menek. Menek klopo. Yo, menek klopo apa menek wite klopo? Kang, wite dhisik rek, klopo juga. Respati. sampean lali ta. Ngomong-ngomong ngono aku tak Sik. tanya mburi. Nang ndi sampean iku, Kang? Enggak ngrusui ya. Kak, Kok aku kenyai. dadi obat lamun kok ngene kae. Obat lamuk padha nopo. Gak ono sampean kan padha nome. Lho tapi kan sampean ning kene wis Respati ku luwih dhisik ning kene mestine kawruh masalah keilmuane Bopo lek ya luwih paham senajan sampean ora iso mlaketne ya ditulane karo Respati. Ya apa carane biyen nalika sakmono mejang ini Bapak guru iki sampean lek ya berhak utawa wajib ngekei kawruh nang ngene aku gak dado, tapi aku intip-intip ae. Sing gerak sing iki lho laku sing ngene lho. Semedi karo moro-moro sampean iso ngumbulne degan iso nglugure degan iki lho kok. Lho iku murid-murid liyane sadurunge sampean bareng gak tau dikeki. Kang, iku mang koyone tak coba, Kang. Makan tak coba, makane sampean iku mang takon aku sapa sing menek klopo mung gak tak penek. Sampeyan lali ta? Iku Respati. Dadi dhek iki nyoba karo padha ilmune kuwi. Latihan nyoba ilmune. Lah iki mau aku goleki wong-wong gak ono, Kang. Ya kesuwen aku janganku selak umur. Tak joko iku mang Kanggo ilmune sing nganggo ilmune sing diwuru Kang Pendik. Pendik ku wis ngelakon iku. Pratno, tak coba iku mang. Terus ya apa? Tak coba iku mang klopo iki ndek ndokor, iso tagak aku menek. Ya tak coba ilmu iku mang. Logur kabeh aku. Sak wit-wite. Dadi wong iso milah mene. Gak iso nerapno kon iku. Aku nek muru iku gak kon Luluke barang aja sampean logurno, Dik. Respati. Kebablasan iku mang. Jane Respati ku tanggap sing tak apa sih tak cerita nang awakmu iku. Gak sampean nek teko don hop duk. Goblok kabeh. Ya wis ngono mesine kan diwaras. Lah iya, Kang. Iku mang ya makan kebablasan sampai sak wit-wite katut kabeh iku mang. Aja dibaleni ya. Gak mergo kabotan awak ya, Kak. Wis iki Respati. Iya, Kang. Kang Pendi. Respati ngangsu ning ndelik yo direwangi aja didelok kok. Jane iki tak rewangi, cuma dhek iku kan ngesakna aku ngono lho. Wis tak Pendi, terus gak iso melok-melok. Ngono. Sakno, Kang. Aku tak sing ngangsu babah ngono. Sing nom malah. Sampeyan cek kelas. Kang Pendik kan wis sepuh dadine aku ae sing sepuh ngene yo ora ta lek. Rodok. Lah kene ngalum niku berapa isan kene. Makane kan aku sik enom, sik kuat. Iya, tapi yo kabeh iki yo padha madhepokne kene kudune yo gotong royong padha saling ngewangi. Iya, Kang. Respati yo gak
gak meling ya cuma yang ngelingno ae. Aku ki sadurunge sampean iso ono pendekar liyane. Sadurunge Respati iso ono pendekar liyane lulus kabeh aku sih ono kene ya toh. Dadi aku ngerti. Ya apa sih watake yang guru iki wis ngerti aku. Mulai sampeyan kudu tanggap sasmita utawa ngerti perasaane yang guru ki apa. Iku wis sampeyan iso dikai ilmu sing apik, ilmu sing digdaya. Ya terus klerak-klerak wingi diklumpukne sakmono kae kanggo ngumbah seweke Respati. Sampeyan kok ya meneng ae. Sampeyan iku gak sampeyan sewek kok di PP ning kono kok sampeyan joko iki lapo? Waktu kuwi udan deras. Udan deras. Iya, mari ke PP durung gare wis udan tak jupuk ngono lho, Wak. Iku bukannya udan deras, iku pancen durung diumbah, durung dikirah. Makane iso muntuk kabeh. Tak tinggal mburi ngomong ngono. Loh, nanti sampean Kang. Wis aku no. Respati. Iya, Kang. Ojo, rada rene kok ojo ngadoh ngono. Gak enak mbek liyane kok didelok liyane ku lho kok sangkakno apa ae. Ya sangkakno lapo-lapo sampean. Wis ngene ae, ayo jagongan biasa. Lah iya pancen jagongan biasa, tapi paling ndak ilmu sing diwenehi karo Boporsi iku ya kudu diterapne ya. Diulangne neh ya njaluk uruk tak pendik ora apa-apa. Iya, sing di ilmu kanuragan 4 kali tanpa ngambah banyu. Iku aku kurang titik, Kang. Titik sing kurang ngerti. Iya, mergo sampean kelemon. Dadi awake aja digelemu-lemu ya Dik Respati. Sampeyan jero dhewe maemku sedina ping pira aku. Ayo Dik Didik. Nggih, Bapak. Iya, pokoknya. Lagi opo iki mau? Nggih menika ngangsu kawruh dhumateng Kang Pendi ilmu ingkang sampun dipuncakaken kalian Cak Pendi menika dipuntularaken dhateng Respati dalah kula Bobo. Ngono. Ronggo Sita lan Respati. Nggih. Senajan to ning kene awakmu murid sing luwih enom timbang Pendi. Nggih. Nanging pengalaman ana ing paduan kene iki Pendi luwih suwe. Nggih. Inggih lajeng kersanipun Bapa mbok menawa ana ilmu sing kurang awakmu iso nampa, awakmu bisa takon karo Pendi. Inggih. Mila menika tak ya ngono Dik Respati. Sampun menika. Ning kadang-kadang Cak Pendi anggenipun menika ngudar ilmunipun saking Bapa niku kebablasan Bapa. Lire yo. Contonipun saged Nggih ngluguraken klapa menika lak sampun to. Tapi mboten namung setunggal sak sedanten dipun luguraken nggih malah bubrah tatanan menika. Oh, dadi kaya ngono. Nggih lak ngono lho. Nggih niki Bapak. Ateges kebanteran. Kebanteran. Nggih menika nyuwun Pendi sing ngomong ngono. Nggih menika nggih nate dipuncakaken saking Respati menika saking Cak Pendi ning nyatane kok malah kebablasan menika munging Bapa pripun. Ini Pendi kok celun kongkon mrene. Benik. Nggih. Nggih Bapak Guru. Ngapunten. Iya, ngene Pendi. Nggih. Wit klapa sing nang mburi iku kok alum kabeh terus kowe gak ono iki apa? Lah niku ngaten, jenengan kan nate mari guru ilmu. Iki ilmuku kanggo Respati kan ngoten lah. Iya. Lah kula terapaken teng Respati ngoten niku. Nggih. Piyambak ingkang napa jenenge mata aji-aji niku. Kula saged tebih tapi kula dongani. Nah, kula rapal ajine piyambak sing ngeteraken karep mendhes tunggal, kenek kabeh dadi klopo sak janjang niku pun ambyuk kabeh. Sampe kono ya apa sih, Cak? Kebacut kedungane. Kanggo nebus kesalahanmu dene iki. Nggih, Bu. Kolah ning mburi iki isa ana banyu sampe kebek, nanging nganggo keranjang motoiro. Kula mendhet banyu kangge ngisi kula niku kangge keranjang. Iya. Loh, menika lak apa? Lah mun saged eling ngono. Wong temen bakal tinemu. Yen awakmu niat madhep ngantep ngiseni. Olah iku mau awakmu bisa kelakon. Nggih, Bapak. Pati. Mosok butuh Bapak. Bapak. Iya, Kang. Tindak. Mboten ah? Iya. Nggih pun kula sing nglampahi jenengan sing Sing apa? dungani.
Ben sewu kula sing kersanipun Bapak. Ranggosita lan Wispa. Nggih, Bapak. Tak kira wis titi kala mangsane awakmu lengser saka ing padipuan. Lho, ateges Bapak ngusir kula dalah Respati. Ora teges Bapak ngusir karo awakmu sekarone. Kula enten salah napa, Bapak? Nanging wis titi kala mangsane. Awakmu ngamalake sakabeh ilmu saka Bapak sing tak wejangake marang awakmu sekarone. Wis pati awake ora kok ateges diusir, ning kaya-kaya wis cukup anggone awake dhewe ngangsu karo ana padepokan dhewe. Oh, ngono ta, Kang. Aku Menawi ngaten. wedi bae ana salah mbek Bapak terus Ngene. Respati apa dene Ranggosita? nggih. Dawuh kula. Aji-aji lebur seketilan tapak liman sing wis tak paringake marang Nggih, seliramu sekarone. Nggih. Jogone. Nggih, Aja Bapak. tumindak adigang adigung adiguna sapa sira sapa ingsun. Ngestakaken dawuh. Aman lan amalno sakabeh ilmu sing tak paringake marang seliramu sekarone. Menawi wonten keparenga dinten menika kula nyuwun pamit, Bapak. Iya, sing ati-ati. Respati. Nggih, Ayo Kang. tak terno teko tangahe mono, engko Heeh. disewang-sewangan. Ya. Oh, Bapak, ngono ta, Kang. ayo sumum sik ning Bapak. Bapak. Iya, Ngaturaken sembah pangabektinipun Respati Iya. dalah kula, Bapak. iya tak pengestoni kaya banyu mili. Muga-muga sajroning laku awakmu kalis ing sambiku.
Iya, Kang. Awake dhewe Madepok ana bobo guru lak wis suwe. Terus awake saiki kongkon mudhun ya. Ana lembah ngarek ateges awake dhewe cukup anggone nyecep ilmu ning bobo guru. Saiki kudu nerapne ilmu sing wis diparingake bobo guru. Wis Pati. Iki kudune sampeyan lan kudu mulih ana Karang Prabesan. Aku uga semono. Terus Iya, apa? Kang. Awak dhewe iki wis anyene suwe ya. Wis suwe. Ojo sampe Ojo lali. Ojo atik sombong karo wong maksudku. Oh, sombong karo wong. Lah mosok ana potongan kaya Renggo Seto iki sombong barek wong liya. Ya gak ono sih, Lah Kang. aku sombong karo sampean ya ora apa-apa. Sombonge amarga aku sanging tresno barek sampean wis Pati. Saiki sampean kan wis intine kan wis pinter. Sampeyan yo ojo sombong bae wong kumang kudu saling tulung menolong lah. Iya, ning tak jaluk Respati. Ngomong aja karo klogat-klogat ae sing teges. Elek-elek koyo aku koyo sampean iki wis diarani pendekar. Mergo wis tau nyecep ilmune Bapak Resi. Ngono. Tapi masih pendekar, Kang. Aku ki tetep wong wedok lho, Kang. Apa? Masih wong wedok kok gak oleh disebut pendekar? Ya kan gak apa-apa aku lek ning ngarepe wong liya ngomong kasar, tapi aku lek ning ngarepe sampean iki gak iso ngomong kasar. Oh ya ora teges kudu kasar omonge, aning sikape kan. Ndak sampean iki sing ilmu sing dicakne sampean wingi sing latihan ning puthuk wingi, aku seneng banget. Sampean iso ngetrapne ilmu sing mencolot tanpa sodang iki lho. Kok moro-moro sampean iso mencolot kali sak mono jembare. Yo iku aku mergo ben lek sampean kadangan latihan kan aku ijenan dadi aku timbang gak lapo-lapo yo tak latihan lho. Oh, latihan mandiri, latihan mandiri aku ben gak ijen lek sampean aku gan ewange wis pas gak ana wong aku lapo yo enak-enak iki yo tak latihan ngono iku kan. Sini kan iso njaluk apa iki njaluk karo akjane lah ora apa-apa to Respati. Sibuk dhewe repot dhewe ngurusi liyane ngurusi arek-arek liyane. Iya, aku ya ijen. Murid-murid sing anyar kan kewajiban awake dhewe wawarah utawa nguruki murid sing angkatane sak ngisore sama ngisore awak dhewe iki. Tapi aku tak takon. Iya, Kang. Takon apa sampean? Sampeyan nek saiki kudu mulih nang wong tuane sampeyan ning Karang Prabesan. Umpamane sampean mulih tenan, terus aku yo mulih. Kira-kira sampean cik eling aku ora? Ya bakal eling terus aku nang sampean. Ya saiki takon opo kok sampean eling karo aku? Ya apa ya awak dhewe iki wis ndek Depok iku wis suwe. Terus awak dhewe iki kadang lapo-lapo wong loro. Dadi gak enak lah. Gak enak apa? Ora usah kloget-kloget kaya ular kakek. Gak ngono, Kang. Aku sakjane wong wedok. Sampeyan dhewe lanang ya apa lho? Sampeyan selama iki ndek Depok mbek aku, apa sampeyan ya gak duwe rasa titik tanang aku? Sik. Aja ngarakno gedhe rumangsaku lho. Gak duwe rasa titik ki ateges apa? Lho piye? Saiki sampeyan lho wis pirang tahun ambek aku ndek kono. Iya, mergo tunggal guru nyecep ilmune Bapak Guru. Aku masih ono kesulitan apa ben ngewangi aku. Aku masih ono lapo-lapo loro net apa sampean mesti bantu aku. Iya, mergo guru tunggal banyu. Aku. Respati tak takon maneh ya. Iya, Kang. Ora anu to? Ora angel anggone jawab. Gak angel. Umpama sampean wis ketemu barek wong tuane sampean, terus wong tuane sampean ngomong lek Respati saiki ilmune wis dhuwur, Respati kudune nglakoni omah-omah karo priya pilihane wong tua sampean, terus sampean yo apa? Aku yo mau, Kang. Ya apa? Aku mau. Emoh nolak. Ya mau dijodoh-jodoh nang ngono iku, Kang. Lho wis sampean wis cek dewasa kudune kan ya wajibe berumah tangga. Iya, Kang, aku paham tapi aku iki apa ya? Atiku kok gak segampang koyo ngono iku. Aku ki ndek pilihan dhewe. Dadi Respati sak suwene iki wis duwe pilihan dhewe munggah Respati besok yen rumah tangga karo sapa wis duwe pilihan dhewe. Duwe pilihan dhewe aku, Kang. Aku sing gedhen rumah. Saiki aku ganti takon yo nak sampean. Ya. Semisal sampean
mulih nang wong tuane sampean. Terus sampean mari dijodhokno bapak ibu sampean ya apa? Dijodhokne karo sapa? Ya mbok karo sapa kono bae bapak ibu sampean ana wong wadon liya ta sapa selain Ora kira. Wong tuaku ora disifat kaya ngono iki, kabeh dipasrahake barek aku. Besok sapa sing bakal iso ndampingi uripku iki bebrayan ning ngalam donya iki aku dipasrahi barek wong tuaku kongkon ngene iki. Dadi ora kira yen wong tuaku bakal meksa aku dijodohne barek wong liya. Lah terus aku takokno sampean ya, saiki sampean jawab jujur. Sampeyan wis ndek pilihan apa durung? Aku tak jawab loko suto ya. Iya Kang, sampeyan jawab sak jujur. Aku oleh to rodok nyedek. Iya sampeyan nyedek wong iki ndek tengah alas gak ono wong kok. Bukane ya apa ngono. Sampeyan nyedek, sampeyan sing enak sing ngomong. Sampeyan nyedek. Aku oleh nyekel tangan sampean di Respati. Wah, ngene iki aku ngredeg-deg lho. Ndak ateges aku iki kate ngomong sing bener-bener toko jroning atiku. Ya ora tak selake Respati. Ya. Iya Kang. Suwe di Madepo ana padepokan kaya-kaya aku nduweni rasa cocok. Rasa sing ora tak celaki yen sejatining Rangga Seta ya wong kaya aku iki duweni rasa kakristen barek Respati. Aku wis bloko suto. Kang. Sing temen sampeyan iki. Apa cek aku? Gak jujur sampean ngomong kayak ngene iki. Apa kira-kira sampean ora percaya apa sing anggonku ngomong kayak ngene iki mau? Jujur ya. Kang. Aku nyekel tanganmu kok sampean kok. Aku gemeter iki Kang. Aku gemeter iki. Anjene tak njukuk banyu wening ya. Iki nek golek iki. Nah. Umben Respati. Iki banyu kok mulih. Iya Kang. Kanggo awakmu supaya ora ndredeg, supaya ora gemeter kabeh. Matur suwun. Enggak iku mang Kang. Sampeyan ngomong koyo iku mang jujur ta. Jujur teko atine sampeyan. Apa ketok aku goroh? Ora to? Yo enggak Kang. Anjene sing selama iki sing tak rasa ya koyo ngono iku Kang. Respati, kena tak percaya? Ya iku mau sing sampeyan lakoni aku pilihan iku mang. Ya iki pilihanku ndek kene iki. Dadi Respati meneh Rangga Seta. Just tak pilih karepku iki Kang. Aku molek barek wong liya. Aku pengen iki mbek sampean. Mergo aku ndek Depok iku wis suwe mbek sampean. Aku wis cocok. Lek aku loro, sampean sing ngrumati aku. Sak ono kesusahane aku, sampean pasti ono aku. Ya mulai teko iku aku kok nyaman mbek sampean. Ganti aku sing ndek Respati. Ya wis ngene Respati. Sawentara iki ayo padha disidem dewi-dewi. Jujur antara katresnanku mbarek sampean muga-muga kinabulna karo Gusti. Muga-muga ya Kang, awak dhewe sok sak teruse. Ning saiki Respati awak dhewe kudu mulih sewang-sewangan kok sampean ngalor aku sih kaya-kaya aku ora tega sakjane. Pengen rasane ngeterne Respati nganti teko omah sampean. Ning iki urung leh. Mergo awak dhewe lagi diuji karo Bapak Guru nerapne ilmune sing wis dicecep ana Bapak Guru. Respati kudu ngamalne ilmune ana masyarakat ya. Ya. Semono aku. Ya Respati. Iya Kang. Saiki sampean nang Karang Pradesan lak sik adoh. Aku ora bisa ngeterne mergo engko yen aku ngeterne mundak kedlarung-dlarung ora bisa tak bendung. Rono Respati. Iya Kang. Tak lirani sampai mlaku rono dhewe ning tak sawang sampai tak ilangi enggok-enggok aja. Aku gak sampe nterno iki Kang. Ora iso. Iki dawuh Bapak. Teko alas kene iki sampean kudu ngalor aku ngidul. Ora sak teruse sampean ngetutne aku semono aku ora bakal ngetutne sampean. Ya wis nek ngono saiki Kang, ayo mulai dhewe-dhewe wis. Gak apa-apa aku gak sampe nterno. Iya Respati. Iya. Ini tanganmu Respati. Sing tak jaluk ya Kang, nek situ sampean ojo sampe lali ambek aku. Semono Respati.
Rangga Seta, ya. Iling-ilingen ya jenenge. Ora cuma ning jenenge. Wis tak simpen Kang. Jeneng sampean iki wis tak simpen di atiku ket biyen. Ya wis Respati. Agi mlaku rono. Ya wis, Kang, Kaya aku aku ora tega kecuali sampean Respati. Aku pamit ya Kang. Iya, Wis. sing hati-hati ya. Iya Kang. Respati. Kaya selego jeneng atiku. Tumus sak jeneng atiku. Sing sak suwene iki aku mendem rasa mbarek Respati kaya-kaya Respati ora nrimo ning nyatane. Wektu iki tak brolne kabeh. Respati ben nrimo apa sing dadi unek-unek ana sing tak simpen nang kono. Ya. Bapak Guru Simbok Piyung kula ingkang sowan. Kahanan Kelurahan Tanjung Sari bendina kaya duduk kelurahan kaya duduk ana penduduke. Sepi mamring. Kesro. Kampunge awak dhewe iki, Kang. Winginane aku ngomong karo sampean nglumpukno ibu-ibu, hasile ya apa? Apa sing ngomongno? Waduh, Kang. Kabeh anak-anake sing prawan-prawan iku sing prawan cilik-cilik iku, Kang. Ilang kabeh lho, Kang. Cilik sak pira? Ngono. Iya, Kang. Aneh ta? Ya aneh. Lek pancen ana keraman, ana begal, ana rampok sing dicolong duduk bondo dunya. Lah iya mestine ya bondo donya Tapi sing dicolong arek-arek sing jek perawan. Prawan cilik, prawan sunti ku, Kang. Aku ngerti. Lah iya, Kang. Umume wong sing nyolong arek wedok perawan-perawan ngono iku syarat minangka kanggo jangkepi ilmune. Loh, supaya ilmune ku lungit. Sampai semono ya, Kang. Iya, pancen ono. Ono syarat sing kaya ngono. Nanging masakne iki warga-warga padha apa kelangan anak-anake iki, Kang. Sing penting sampeyan lak wis ngomongi sih karo ibu-ibu. Sadurunge magrib omahe ku kudu dikancing kabeh. Ya. Lho, sing ngarep sing mburi. Iya. Wis dilaksanakno iku karo ibu-ibu. Nyatane jek ono sing ilang. Nyatane sik ono sing kebobolan, Kang. Ilang. Berarti wong sing tumindak kaya ngono iku pancen ilmune gak daman-daman. Nah, berarti longit, Kang. Bos. Longit iku, Kang. Ya, aku wis ngomong karo Bayan. Bayan pos-pos sing biasane gawe rondo, gawe jaga kampung tak kongkon nguripno maneh. Gano, lek perlu giliran, gano ting sing turu. Nuwun sewu, Kang. Napa? Nek sampean percayano mbek Kang Bayan tok, aduh. Lho ya gak Bayan tok. Akeh nyeleote, Kang. Aja ngono ta, Bayan iki sadurunge aku dadi lurah iku. Bayan ku wis dadi Bayan seumur hidup iki. Rakyat ku wis percaya. Bener, Kang, seumur hidup. Iku nyeleot, Kang. Terutama iku goleki rondo-rondo sing nyar-nyar iku, Kang. Omonganmu cok fitnah. Loh, ya gak fitnah iki temenan iki, Kang. Ojo fitnah. Omongan ibu-ibu ku ngono kabeh. Ketokane pancen kaya ngono, jane Bayan ku apik atine. Marani rondo-rondo ku nulung. Oh, nolong ya, Kang. Nulung ngono lho. Tapi rondone ku pilihan ya, Kang.
rondone pilih-pilihan ya. Lho sing Ono sing rondo sing peot-peot sing wis gak anu ku. ojo ngomong. Gak Nyun sewu ki lho, nyun sewu Kang Lurah. Koleksi rondo. Lho, lidok Kang. Kang Bayan. Lidok Nggih. Riko ngrungokno omongan bojo. Nggih kula mirengaken nggih kadang nggih guyu kadang nggih ya napa ngoten lho. Tapi Riko kudu percaya. Oh nggih. Nek aku ngono gak percaya babar pisan omongane bojoku. Nggih. Mergo aku ngerti kok. Nggih nggih. Bayan koyo sampean iku bayan sing jujur, disiplin. Nggih. Iya. Sik nuwun sewu Kang Lurah. Hmm. Mbok menawa sampean nutupi Kang Bayan mergo sampean yo melok-melok Kang Bayan ngono. Lho, ojo ngawur lho. Ojo ngawur lho. Salem Winginane tok iku winginane nguruki aku lak ngono ya. Nggih titik niku. Allah gak guyon. Boten Kang Lurah niki. Kang Bayan mboten ngaku nggih. Bu. Pamong iku iso ngekeki contoh karo rakyat. Dadi teladan. Lah kudune ngono. Nggih. Aku yo mek guyon. Nggih, wis salah percaya karo aku sih. Mek guyon to Kang. Lho, ya apa sih? Kang Bayan, Nggih, Kang Lurah. aku takon. Nggih. Pendudukku sing perawan Tanjung Sari kini sing ilang piro jumlah? Pun entek. Lho entek iku piro Entek mesti ana entek? ijirane Kang. Lah jiran mosok kula ngitungi are sing prawan-prawan iku pokoke mboten enten. Lho riko lak iso data nang penduduk-penduduk. Ana anake sing katut kok gak didata. Aku lak wis ngomong ngono sih. Pun kula data Piro jumlahe? 333,5. Ngawur. Lho kok ana Ngawur. tudune lho Kang lho Eh, Kang. ngawur. Blarah iki Kang Bayan. Ngawur. Kok ngawur? Percaya Kang Mali- Lurah, Kang Lurah. Ojo dadi wong bingung ta. Heeh. Leli katut apa gak Leli? Leli. Ya niku jane kula Katut apa gak? mboten. Nek katut kero, Leli ku lanang Lah macak niku- wedok. Lah nggih niku. Niku asline nggih katut. Teko alas diculaken kengen mulih. Nggih keblobok sing nyulik. Sorti ku katut enggak? Ilang enggak sorti? Surti niku katut. Loh, ya Kang Ridho sorti ku kan rondo anyar iku. Katut sapa sing Nggih. jopo? Ayo sapa sing nyengketno? Katut kula. Oh, Ada iki copot iki mboten maksude. Katut niku wau dibalekno, kan diseleksi. Kang Bayan, Nggih. ayo awak dhewe padha prihatin. Lah nggih. Kula nggih heran. Delokno kelurane awak dhewe Tanjung Sari digawe kisruh sing kaya ngono. Lah nggih, sing dikesru sing di napa sing dijarah niki mboten donya brana, Lah iya. tapi arek wedok sing sik prawan, sik kinyis-kinyis. Lah ngoten. Aku mau ngomong karo bojoku. Nggih. Sing tau tak rungokno. Nggih, nggih. Nek ana wong nyolong arek perawan iku wong sing pancen duwe syarat kanggo Ilmune. tumbal jangkepe ilmune supaya dadi pendekar sing pilitan. Oh, makaten nggih. Lho. Waduh, Ngono. Mulane nggih, nggih. peno tak kongkon bangun pos-pos roda sing anyar-anyar wis. Pun kula kerahno kabeh warga sedaya. Sakniki sian lak posen cuman 3. Sakniki setiap pojok-pojok pertigaan perempatan pun enten nek 30 pun. Ngono ya. Nggih. Apa? Olehne bangun pos-pos kaya ngono sakmono akeh iku sing paling akeh iku ide omahe rondo, Kang. Loh, nggih. Niku penting sampean niku kok sing diomongno ngono ae. Soale- Ya ono bener ri. Soalnya niku enggak ada yuga perawan, ngoten lho. Ngono lho. Nggih. Ojo duwe pikiran sing elek. Nggih. Napa mboten Kang Bayan niku sing niku piyambak sing nyengket-nyengket. Ojo. Wis gak aku gak Jenengan percaya. niku kalih kula niku kok curigae sing elek mawon. Kok Masih untungnya? kula wajah kula elek tapi pikiran kula mboten elek. Aduh, sampean Kok untunge awak dhewe iki gak duwe anak perawan. Anake dhewe siji lanang. Bayan yo kok Nggih. untunge gak duwe anak. Ndandar wong mboten saged manak kula. Loh, bojomu. Oh nggih bojo kula nggih lanang-lanang nggih loro. Kang Lurah. Apa? Napa? Bojomu iku? Nggih. Lho, bo- sing kenal. Maksudnya bojo kula manak anak lanang-lanang Oh, loro. lanang-lanang. Mboten bojo kula lanang loro ngoten lho. Wah, ya napa sih rek? Bene ngono lho, aku cedek ngono iku. Pikiran sampean lho, sampean padakno karo arek Kan iko. wayahe anake awak dhewe mulih teko pedepokan. Bu. Nah, Bu, Sirangga Seto Rangga iku Seto. mestine wis tekan omah iki, Kang. ya lek pancen anake dhewe engko nek wis buntas anggone Madepok. Aku seneng.
Gegayanku besok iso ganteni pelungguhanku dadi lurah Tanjung Sari kene. Nggih, saestu. Menika pun dados kekarepan kula. Enten peneruse jenengan ngoten lho. Mulane nek aku duwe gegayuhan sing kaya ngono, tulung ae Kang Bayan. Rika engko taun-taun ngarep wis gak perlu nyalok-nyalok. Oh, ya. Nggih. Cukup Bayan. Bayan nggih. Tanjung Sari, Lurah Darmajaya, metu. Ya, ayo, Darmajaya, nek panjenengan lanang sejati, iki metu njaba adepono aku Topeng Reges. Yan, ana wong Sumbar gawe jeneng Topeng Reges. Nggih. Nyumbari aku, Bu. Iya, Kang. Iya, Kang Lurah. Bek menawa wong sing jenenge Topeng Reges iku sing gawe kisruh Tanjung Sari. Kados sing ngoten. Tak tungkoi. Nggih. Tak papake lagu. Lho. Kang, hati-hati ya, Kang. Iya, nggih. Yan, melok karo aku. Lho nggih. Kula ngancani, Kang nggih. Bayan, Bu, nggih. Kang Lurah. Ya. Aku gak bakalan geger, cuma tak takoni opo sih karepe kok Sumbar koyo ngono iku, Mang. Ayo. Nggih. Ayo. Monggo. Kula dherekaken. Nggih. Ibu. Nak Rangga Seto. Inggih kula. Lho, tas lagi. Tas di rasane ambek romomu iku, Mang. Lajeng sakmenika wonten pundi, Bapak? Lho, metu ana wong Sumbar iku, Mang lho. Sumbar pripun? Ibu, Sumbar. Bapak Lurah Darmajaya dipun sumbari kalih tiyang nonton apa pripun? Iya, leng, ku mau tas iku mau terus metu kak diterno ambek Kang Bayan. Wah, kula kok nguatiraken menawi ngaten. Ibu. Iya, Nak. Kula tututane Bapak Darmajaya. Nggih. Nyuwun pangestu. Hati-hati, Nak, hati-hati ya, Nak ya. Sana. Sing Sumbar nduk ngarepe pendopo Kelurahan Tanjung Sari apa riko? Gak no loro telu. Aku sing gawe geger Tanjung Sari. Lek oleh aku takon sapa jeneng riko? Papan panggonan riko nduk. Darmajaya. Ora jenengku. Ya. Pun masih lali wonge gak pangling suarane wis. Sopo?
Yo aku topeng reges. Aku nggawe gelar topeng reges. Aku sing gawe ontran-ontran Tanjung Sari. Ngono. Topeng reges. Lek wis sesambut jajar papan kene aku mek takon. Apa pamrihmu gawe ontran-ontran Tanjung Sari? Wis tak gawe sakno pendudukku. Iya. Darmajaya. Si. Made pamrih delon sapa? Yo! Surah Dilaka. Dulur tunggal banyu. Dulur tunggal perwita. Darmajaya. Surah Dilaka. Ngerti ya? 17 tahun suwene aku mendem rasa sing kaya ngene. Larane atiku ya mergo teko tumindak. Senajan kon dulur tunggal guru. Dulur tunggal banyu kaya-kaya dadi dulur kethok kunir ambek aku. Matur nuwun. Ning nyatane ana saperangan sing gawe larane atiku. Jajal kondo luput kunduk ndi sing gawe larane atimu? Apa? Darmajaya. Kinanti. Bojoku. Kinanti. Kamangka Kinanti ki wis dadi gantelaning atiku nalika semono. Surah Dilaka. Pancen iya. Rikala semono ana wanita siji sing tresnani Rika karo aku. Nanging Rika kudu eling. Pilihane Kinanti duduk nang Rika. Ning milih aku, Surah Dilaka. Ya iku sing dadi larane atiku, Darmajaya. Nek Rika ngomong dina iki lara. Mok sanggo sampai saiki. Iya. Rikala semono Rika kok gak gelem ngomong karo aku. Ya mergo aku kalah ambek awakmu. Kalahku mergo Kinanti luwih milih awakmu timbang aku nalika semono. Surah Dilaka. Bebasan jagat gak sak godhonge kel. Barang wis kebajut, Kinanti dadi bojoku sampe dinan iki aku wis duwe anak lanang siji. Wis tak. Lek gelem ayo manjing seduluran, Rika njaluk apa tak turuti. Rika jek iso menang milih. Nanging rasa-rasane larane atiku nganti samprene iki. Darmajaya, 17 tahun iku gak siji. Ngerti aku. Aku mendem rasa lara ati. Ngerti. Ya mergo Kinanti mbok. Lek pancen aku mau arani luput aku njaluk pangapura sing gedhe. Ayo dina iki dituntasno. Aja ana sing ndulur ati. Surah Dilaka. Ya. Aku tetep gak iso nek kongkon becik maneh ambek awakmu, Darmajaya. Terus karep Rika kate mboyong Kinanti. Kate njaluk bojoku. Nek iso kaya ngono. Dene Kinanti. Boyongan Kinanti. Ning langkano bangkene Darmajaya. Ayo. Papan panggonan kene minangka saksi. Jagat saisine antara Surah Dilaka karo Darmajaya. Sopo sing pilih tadi? Iya. Padha-padha weton pegroe. Ya, Kon nyecep ilmu uga aku ya diwejang ambek Bapak Guru nalika semono. Ayo, saiki tarung adu tosing balung nguluting kulit paribasane. Sakarepmu tak ladeni regane ati. ojo sampe tumpang sanggup ngerapal ajimu. Tak unggal lo. Ayo. Mau bacot apa wis leren teko semen. Aku jaluk Ojo tarung kaya arek cilik. karepmu. Karepmu. Wis padha tuwane, padha-padha weton. Ya, tampan ono ajian. Ayo. Ayo, adu kasekten nampani ajian. Ya. Tampan ono ajian tapak naga iki nek kowe kuwagang aku gelem nyembah
lamamu. Ayo, sakarepmu. Sakarepmu. Guntur Pamungkas lan durung nganti tak sorot nganggo topeng waja Blai Slamet Darmajaya. Isik dawa umurmu Darmajaya. Ya, ning aja enak kepenak. Kon cek cumondok ana nggone Tanjung Sari, aku tetep nggawe kisruh kampungmu Tanjung Sari. Bebasan pedhot bakal ngemuli Tanjung Sari selawase Darmajaya. Darmajaya, entenono aku iki. Yo, iki lho aku, Topeng Raja. Apem jajanan khas Jawa sing digawe saka glepung kanji, glepung beras, klapa enom lan bahan-bahan liyane. Tapi nang Madura, apeme beda.
Merga apem Madura mangane karo dodo utawa kuah. Nyebute apen koa. Tapi ya ana sing nyebute apem lopes. Sekilas apen koa rupane mirip kaya serabi sing wujude lingkaran utawa bunder. Cuma ana bedane, apen koa rasane rada asem, mergane digawe teko tape singkong. Ya iki sing garakno apen koa duwe rasa sing khas. Sampeyan ya iso nemokno apen koa nang daerah Madura, kayata Sumenep lan Bondowoso. Sayange, apen koa wis mulai angel ditemokno. Merga cara gawene sing gampang garakno rakyat Madura luwih milih gawe dhewe timbang tuku. Tapi tenang ae Cak Ning, apen koa bakalan akeh ditemokno pas wayahe wulan Ramadan. Makane iku, apen koa boleh dadi jajanan tradisional khas posoan.
wis wayahe esuk jagone kloro rame suarane pating kamroso adu senange sedulur tani bebarengan padha nandur pari sangene nyun wetan parae manuk ing ngoceh ana picitan pating jempuit ayu